Ragu ganjil dodo sing ana mung Mas Anjar. Mas Anjar pangapunten celanane mang copot sik agek ganjil Mas Anjar. Masyaallah. Walah. Ini Mas Anjar. Hei. Mas. Piye? Iki nek golek Anjar piye iki? Iya. Mas, iki katok tenan gitu. Pangapunten ya Pak Gareng. Bintang tamu rene sepokro ngene. Sik susune gembang. Yo, ngono kuwi. Iya apa kok iso muni ngoten ngono kuwi ngendi jagat ki susune wong wedok ki pejet ora klakon muni. Lho, lha muni ya. Wong aurat kok. Berarti susune angger susu dipejet muni. Oke. Anu Pak Jegarek arep apa ayo. Iki wong wedok lho ya. Dites. Duwe susu lho ya. Nek dipejet. Dan dalek pejetan. Lho, muni. Aku yang wedok. Ayo. Duwe susu ta? Duwe. Nah, tak pejet Mas, muni Mbak Tika ki ya muni. Munine Nek piye? ora cuwit. Menene? Oplok. Kaya apa? Kuwi nek kena kipas angin. Oplok. Injih, sowan wonten laladan ngaseman malih kang sampun makaping-kaping, nderek bingah mangayu bagya. Mugi sak sampunipun acara siang menika warga ngasem tansah pinanggihan ayem tentrem. Amin. Widodo rahayu wilujeng. Amin. Dirga yuswa rejeki kathah melimpah barokah mboten lokak kepara Kebang. Nggih. Ora wutah ning malah wutuh. Nandur wit pelem ning pinggir sumur Mas Gareng. Cakep. Mugi warga ngasem tansah pinanggihan panjang umur ugi Amin. subur makmur. Amin. Ana kodhok ning jero manci. Apa Mbak Yu? Ketoke wedok jebule. Banci. Sing muni wong asem lho, sing muni wong asem. Apa kuwi mau? Ana kodhok Dak, ning jero ning jero manci. manci. Terus? Ketoke wedok jebule. No kae sing muni Banci. banci. Ana tenggo gadahan rek. Apa kowe? Ketoke wedok kok ora ndek teman-teman sing apik. Oh, kowe kepleset ora disangoni Mas Anjar karo Mbak Sasa kowe ya. Dongake ki sing apik ya ta. Nandur bayem. Nandur bayem. Peteng-peteng. Peteng-peteng. Warga ngasem meteng bareng. Weh, bareng piye nek sing rondo? Lho, nang rumah samu perute iki do gruwah kabeh piye? Oh, ya meteng kabeh, metengan kabeh kowe. Pak Gareng. Nggih. Mboten kedat kladuk kesuwen. Pokoke ya wis kaya sing dimaturke Siap. Gareng. Ngaten. Ora entuk kesuwen le geguyon kok Oke. ngene nembang. Nah. Sejene ngoten niki kula wau wonten nawala Pak Dalang. Nggih. Bilih mengke khususon dua wanita Rainaga Nggih. niki. Kok Rainaga piye lho? Nek Rainaga kok lancang. Wis dandan ayu-ayu dari Rizky Asasa mengubah yang biasa menjadi luar biasa kok naga iki lho. Lah wong pelaku saka kono mau sing Mbak Awi ya padha anggite di sweet ngono ndarani dewan ora. Ora. Padahal ning mburi galo bancine teko semua. Kok lancang. Niki wonten awala bilih mengke wanita Rainaga niki kalih Nggih. kon ngabiak mandak. Sik Guse, ngaten. iki ora ana wireless. Heh? Ah, lar ngabiak midun. kuwi. Ana Ndi? dhek dhewe kok ngasih Oh, ra ono ya. masyaallah. Son kondang ning Jawa Tengah. Loro. Oh, ngasih ora ono ki lah ya apa tau ngarep ora Mbak melu ning Yana. asem ki. Mbak Yana. Dalem. Kok ngece? Lah piye? Son 650 kok ora nggo beres ora mungkin ya. 650 ki apa? 650. Cagak siji tok iki. Ora 650 to. Ngawur. Banci nak tuwa ora ngerti rego yo ngene iki. Nggih itu 650. Oh, Neng pasar pon ki sing mateni rego ngene iki. Ora ngene. Kowe iki padha bancine mbok ora mang nyek-nyekan. Apa iki banci tuwa nyatani ya payu. Iya le Banci payu-payu. sing enom malah ora payu. Lah aja ngono. Wong ning Mas, pasar pon ki umum 150 ki mbiyen lung, ndang iki melu tetek selawe wit dinyang. Tak kandhani. Malah saiki sing digoleki iki sing tuwa-tuwa. Oh, lah piye? Lah murah. Oh murah. Tur karo goleki bolongane ora lek ketemu. Iya nang Lah wis metu wirune. Anten Mas. Galo. Banci kok bengenggek. Seren sik. Aja ninggal.